Menyaksikan peserta festival dalam kategori remaja dengan nomor undi 5 Lakon Sugriwo Subali. Rafael Arun Javera Paramaseta, selamat menyaksikan. Kakang Subali, aja ketungkul nggonmu ngedhake olah kadarman. Ayo, jugara nggonmu tapa brata mesu budi. Sejatine, apa to sing tok gayuh to Kakang? Kakang, wis ora kurang-kurang. Anggonmu olah ngelmu aga lembut lan samu barang lir sing kacakup. Parandene kaya sing kurang to Kakang. Kakang, ayo, iki wis wancine Kakang Subali nggayuh gesang lumrahe bebrayan agung kang kudu darbe tedhak turun. Ayo, jugara Kakang, isih akeh jejiban kang kudu disangkul. Apa Kakang ora ngerti? Kalau sawangen kayangan lagi geger merga salah sawijining widodari didusna lan dijarah dening Nalendra kang Hambeksia. Widodari kang linggar mau kang sesilih Dewi Tara Kakang. Dewa Bathara, aja waton ngucap, aja sembrono Yayi. Aku ra gojek ya Kakang. Mula kowe jugara ya Kang, aja menguyak olah pangesti. Yayi, sejatine nggonku tapa iki ora mung mligi kayuh ngelmu Yayi. Nanging pun Kakang uga minta sing dewadi. Muga dewa mulung marang karepku. Mergo pun Kakang kepengin ngutang jejering pawestri. Lan tresnaku mung marang Dewi Tara. Mongko pun Kakang wis sumpah yen ora bisa dhaup kelawan Dewi Tara, trima kukut jagatku. Nah, kamangka Dewi Tara ilang. Mungguhku iki ana wektu kang prayoga kanggo nggayuh atimu. Luarana panandhanging Dewi Tara Kakang. Sapa kang wani nyidra Dewi Tara? Yen ora kleru Nalendra nggawa Kiskendha Prabu Maesasura Kakang. Ojo nganti pisah rambut kelawan pun Kakang. Ayo, Kakang nyelametke calon mbakyumu, dikelak lakune Kakang.
katyuping angin kukila bubar sumebar Handra kang puspitorum kasiring samirana amre Sang Dewi paduka ampun was lan kuwatir paduka netya kula dherekaken kundur makayangan aku wis ngraita menawa Kakang Subali bakal tekan kene mula slametno aku moh dadi bojone Maesasura malah iki wis dadi sumpahku menawa bisa nentremke kayangan lan numpes Prabu Maesasura sakbalane bakal tak pasrahke jiwa ragaku kagatri sang kapirangu rinangkul kinempet kempet do sang retnaning bawana Yayi Sugriwa ana apa Kakang Subali Yayi Dewi Tara kandhenan metu saka Gokis Kendha kene nanging Kakang wis ta rasah kagan wangsulan kage tak sampurnake Prabu Maesasura sakbalane wis ana mangkat ya yen ngono aku manut parangpun Kakang Gebang calon garwaku tak anggap ngilani dadaning Maesasura nengake katimanggan lembu sura kula wonten dawuh sinuwun aja wedi kangelan gage ketapno kabeh wadya bala buta ngepung wakul binaya mangap yen perlu lawanging go tableken watu sedika ngestaken dawuh sinuwun ayo ngaku sapa kang dadi aran Aku Raden Subali. Oh lah talah. Ayo endi calon garwaku untuk singitke ana ngendi? Ayo gage balekno. Rasah ngucap rasani Dewi Tara. Kae dudu jodohmu. Merga Dewi Tara kuwi dadi greping widodari. Lan dudu mesti jodoh daupmu. Ya sabab Maesasura kuwi tanpa beda kebo. Ora sak treping gayuh widodari. Oh lah talah malah wejangan. Tak embake kowe mlebu ning Gokis Kendha kene kowe mlebu ning neraka jahanam. Lawanging kowe wis tak dablek kabeh kowe ora bakal bisa lunga. Mulane kowe kudu mati rasah ngucap ngrasani rajalmu dhewe. Ayo. Kage maju wong loro krubutan ora bakal tinggal mundur secangkap. Wah, keparat. Sruduk suwuk lakon jebol wadukmu.
Jata Sura. Mula dikya kekalih Maesa Sura lan Lembu Sura pecah kapisan. Sigra ngegirik nekar-nekar Arsana Bras Sang Subali. Tanggap Sang Subali sigra mlumpat ngener gigiring Jata Sura. Rikma kajambak kaukel den giring. Sigra Jata Sura mberot-mberot. Bicik lawanging guwa brol pecah mustakaning Jata Sura. Dadosaken jebol lawanging guwa nyarengi pecahipun Sang Jata Sura. Oh. Yai Sugriwa, pun kakang selamat Yai. Yai Dewi Tara, piye kakang Sugriwa? Pun kakang jaluk ngapura, yen sekirane durung bisa gawe kabagyan ning atimu, sabab Sugriwa lan kakang Subali kuwi beda. Aku rumangsane, aku ora bisa padha marang kakangku. Babakan olah apa wae. Aku kalah Yai. Wis to kakang, ora sah cilik atimu. Kanggoku ora ono bedane. Nuwun sewu kakang. Aku pancen dikodrake rabi sato. Nanging wis bejo aku rabi marang kakang Sugriwa. Ora rabi kelawan kebo. Yai, pun kakang prapto Yai. Loh, kakang Subali urip. Kakang Subali isih urip. Isih ana dewa kang welas marang pun kakang Sugriwa. Pun kakang bakal sapejagong marang calon mbakyumu, ya calon garwaku Dewi Tara.
Kakang sing prapto Yayi. Yayi Dewi Tara. Pun Kakang bisa wal saka bebaya. Jagat wis tentrem. Lan rasamu wis ora goreh meneh. Merga Prabu Maesa Sura lan Lembu Sura wis mati Yayi. Yayi, ora teges pun Kakang iku bakal nagih janji. Iku ora. Nanging pancen kabeh mau wis tak dekati. Sinengguh Subali kuwi ora duwe isin, ora apa-apa. Iki pancen wis dadi kodratku. Wis suwe nggonku kepengin sesandingan marang sliramu Yayi, Yayi Dewi Tara. Yo sabab merga ucapmu kang tak bundeli. Ya iku siji. Kodrate Dewi Tara ginarwa mring Mahusatu. Mangka loro. Waton ora digarwa pawan kebo. Nah, wiwit saka iku ucapmu kuwi tak anggo dadi dayaning uripku. Saya tuwuh tekadku Yayi, Yayi. Yayi Dewi Tara. Yen sekirane Yayi wis mantep bebrayan kelawan pun Kakang. Sesuk ngenteni apa? Saiki ngenteni apa? Nanging Kang Baku, Subali tetep ngenteni mulunge atimu. Piye Yayi? Aja mung meneng wae. Gage Wangsulana pitakone pun Kakang iki ya nduk cah ayu. Apa ana kang isih ganjel ana ing rasamu? Ayo nduk, Gage matur marang pun Kakang. Aja mung meneng wae cah ayu, cah ayu. Loh, kok ora wangsulan? Sugriwa. Iki sejatine ana apa Sugriwa? Kakang, sing gedhe pangapuramu ya Kakang. Sejatine kabeh mau ana kedadean rabi temun Kakang. Kusik. Aku durung tanggap Kakang. Sak juguke lawang gawa. Tak kira Kakang cukup. Mbok kira aku mati apa piye? Walah. Sugriwa. Kaya kowe iki ra ngerti karo kasektene kakangmu iki. Mbok anggap aku nek mung gejugrukan gunung sakmono gedene yo aku mati apa piye? Kowe iki kudune nunggu. Lan aja gawe mesti dhewe. Kakang sing sareh Kakang. Kudu ditak-itak, nanging ora salah wis ditak-itak Kakang. Nah, soketok gegedoanmu. Soketok bosokmu. Aku ngerti. Yen aku iki mati, kowe mung arep melek karo Dewi Tara. Nanging tak kira Kakang pancen wis mati. Ora sah mbok kira mati. Kowe pancen ngarah marang patiku. Pinter omong. Mergo aku roh ana getih putih lumeber saka sak sela-selaning watu guwa Kakang. Apa tok kira nek getih putih ki aku sing mati apa piye? Ya ngono apa piye? Kuwi uteke Maesa Sura lan Lembu Sura sing tak duku mbok pecah sirahe. Oh. Jagat Dewa Bathara. Kakang. Aku luput Kakang. Aku njaluk ngapura Kakang Asmbo. Ora caturan. Bakune aku wis suthik weruh raimu. Kowe minggat to. Aja bali rene meneh. Yen kowe isih nganggep aku iki kakangmu. Mula kowe lunga sing adoh. Minggat to sing adoh. Wis, kage minggat to. Yo Kakang. Tak estokke dawuhmu.
aku di ngapura ya Kakang. Muga-muga Kakang bisa ayem lan langgeng bebrayan marang Dewi Tara. Yo, yen kaya ngono, aku tak lunga sing adoh lan ora bakal ganggu gawe meneh. Aku njaluk pamit yo Kakang. Sugriwa ora kena lunga. Kakang Sugriwa, aku kepengin bebrayan iki tetep langgeng. Mula Kakang Sugriwa aja ninggalke aku. Yen Kakang Sugriwa arep lunga adoh, gawanen aku, gawanen Dewi Tara. Ning ngendi kono ana Sugriwa, Dewi Tara bakal ngetutake aku kudu manut marang guru lakiku. Yen kanthi cara mengkono aku ngalah. Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk Rafael Aron Javera Paramaseta.